Nadyan jenengan kali sinten mau? Mas Kamirun dipaidu karo Mas Bagong dipaidu nggih kudung ra pantes intilak ngoten to. Nggih. Ning kanggene kula malah saya jos, saya mantap, saya cantik, saya ayu. Lho. Muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane tok nganti tekan atine ya dikudungi. Nah, Aja kaya bojone Bagong. lho rungokno kowe. Ketoke ngangge kudung ning ngisor bae warung. Lah enggak boleh seperti itu. Kowe ngerti ora kuwi sing dingendikake Pak Yoyo? Piye? Nek unen-unen yo Nan. Piye? Don't judge the book in the cover. Apa kuwi? Yo jangan menilai orang pada sampulnya wae. Kowe ngenyek karo wong wedok kok sajake kaya ada beras sing sajake kaya remason rumangsamu apa kowe? Saya Pak Yoyo iki lho ngarani bojoku. Kak. Piye? Kak. Kowe iki rekane nesu ngono. Lah nesu. Ora aku ning kene guyu ngakak-ngakak. Ora kowe. Nek rupaku ngene nesu lho. Nyengeni Bagong iki ceritane kowe nesu. Lah nek kok ra wangun blas. Nek nesu yo ngene iki apa kon kaya bojomu nek nesu cincing.
wa syukurillah. Ya, Kula nderek mujikake, nderek ndongaake para panitia, Pak Sukiman Sumarto, sumrambahe para warga masyarakat ing Mojokerto lan para penonton ingkang kepareng rawuh wonten ing halaman masjid mriki. Mugi-mugi kanthi wontenipun tasakuran menika saged dados sarana mandhapipun kanugrahan agung saking Ilahi satemah sedaya ingkang parlenggah pinaringan nenggih wujudipun kesehatan lahir batin, rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah lan ugi putra putrinipun soleh solekah pinaringan slamet donya ngantos akhiripun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ana bintang tamune ya, Mak. Enggal diaturake wis yaene. Ya. Mengko ndak apa ki paese Bagong nggen praupan ndak saya mblobor. Ayo nggih. Sapa to iki? Iki Mas Bagong Glondor karo Mas Kamirun. Karo mengko ditambahi karo Mbak Eka uget-uget. Ya, ngono. Ya tumpake prau men joget ana pepanggungan. Monggo tak dherekake ya. Monggo Mas Bagong Glondor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bagong Glondor. Wilujeng dalu macange. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Kamerun. Nggih. Dalu, Mas. Nggih. Kados pundi Mas Glondor mirsani kawontenan tasakuran Masjid Agung Darussalam Mojokerto kedawung seragen ing dalu menika. Luar biasa macange. Nggih. Tasakuran Masjid Darussalam nika jan ora umum sing kepareng rawuh. Tur ya durprese akeh. Masjide ya rame. Muga-muga ramene ora gur bengi iki tok. Sak teruse masjid iki dadi rame. Amin. Rabbal alamin. Pancen damel masjid niku gampang ning sing angel niku ngramekke masjide. Lah niku men lestari sempulur niku. Nggih, kados kula inten bekonang nggih, elek-elok kula nggih tambir masjid, Mas. Takmir. Ganti to. Ora win biyen iki. Takmir masjid. Sing ngurusi masjid jenenge takmir. Nggih. Nggih. Kula nggawa kanca. Sinten? Ngomong Arun. Piye? Ngomong. Aku ngrungokne kowe iki lho. Pamer tambir iki ya enek. Sing ngelola masjid ki takmir, ora tambir. Nah. Saiki kowe iso kandha nek awakmu tamir masjid. Ha. Aku wingi iki mampir masjid nggonmu. Iya. Aku rek ya alhamdulillah melu magrib berjamaah. Kok kowe ora enek? Ya aku pas ra nang omah. Ra enek ngomong wingine meneh. Luhuran awan jamaahne masjid Kebak. Tak ngerti kok kowe ora enek manggonmu ngendi? Aku pas keturun kuwi. Awan mau lho ngasar ya aku ning kono. Ya. Kowe ya ora ketok. Aku mau wis mangkat rene. Mulek kae kowe iki jane salat ora to? Salat kok dipamerke. Salat ngono kok. Ora kok teges dipamerke. Mestine nek kowe takmir masjid sembahyang aku mampir kono mesti iso ketemu awakmu to. Sesuk rono lak ketemu. Minggu ki jatahku. Oh, sesuk kowe jatah salat Ngisi. ngisi. Oh, ceramah kowe khotbah. Pengajian. Pengajian. Padasan lho wong ngisi. Ngisi wae ceramah. Mulek Aku aku. oleh pengaosan. Bengi iki ya semangat ya ora iki aku. Desa. Rene iki nyarutang aku iki. Kok iso nyarutang? Lho wis dilunasi karo Pak Haji Sukiman kok. Nggih sami kalian kula piyai tanggal jawab iki ngoten niku. Ngono kuwi tegese ora nyarutang. Lah piye? Pak Sukiman ki tanggung jawab kersa dawuh, nyatane ya kersa nyukupi. Lah iki Ya. genti awakmu tanggung jawabmu piye lek atur panglipur bengi iki? Ya wis rene cronengan ngono wae. Arep ngopo karo nyarutang iki. Ya paring ora yo ndongake marang Pak Sukiman, marang warga masyarakat Mojokerto piye ngono. Lah kula arep ndongake piye wong omah kula dhewe men morak-marik kok. Sik to. Ndongake. Tegese sampean iki nyumbang apa ning acara syukuran bengi iki ngono lho. Oh rene golek sumbangan kok kon nyumbang. Piye ngene Mas Kamerun? Tegese iki awakmu ki diundang tekan kene budidayamu ki piye? Lah jenengku Glondor kok kon budi. Jan angel tuturane nek ngene. Angel ya rasa digarap. Lah
Nggih, bakune klungsu-klungsu melodi nderek dedonga nggih Mas. Nggih. Khususon pisan mengko kagem bapak kula piyambak Pak Haji Sukiman Sumarto, mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur, awet anggonipun nguri-nguri kabudayan Jawa khususipun wayang kulit, mboten nguri-nguri tok nek bapak menika ngurip-urip. Nggih, tur dasare nggih saged ngasta pedalangan. Lah, Sore nggih. mau bergase ya ora umum. Nggih. Pak didongakake terus nanggap wayang. Nggih. Muga-muga anggene dalang ya tetep tambah apik, tambah becik. Amin. Nek Nggih. nek wayangane sae Pak Haji menika. Nggih. Gur siji petingane. Napa? Wayang 1 jam. Lah ya urung. Muga-muga sumpeni bapak kersa teko bar gara-gara syukur iso sak rampunge ngono. Ah. Lek dongamu karo dongaku beda. Bedane Yes muga-muga Pak Sukiman tetep 1 jam ngono wae, dibacutne dalang sapa ngono wae. Lah Lek nganti napa? panjenengan ngasta nganti rampung nganti isuk, Nggih. terus tanggapane laris. Lah aku mangan apa? lho, jenengan mengke sing dageli. Jenengan dagel no. Kodrate aku ki dadi dalang kon dagel ki lho maksude lho. Oh, nggih, nggih. Lah dalang kok Dadi bingung mangan apike nggih apa. sak jam tok nggih. Nggih sak jam Nggih, mawon pun. Pak Haji pun pokoke mangger mayang sak jam mawon mengke sing nutuke Pak Cahya Kuntadi ngoten Pak. Nggih. Ya ngoten mawon. Nggih wong panjenengane ngasta pedalangan mung hiburan kok Mas. Nggih. Bagong Mas Bagong. Nggih. Wong panjenengane iki ya wis Pak duwe Haji no kan gawean ngetanke dhewe. acara-acara ngeten iki. Kula lak gur namung guak dit. Nggih. Dadi bingung sing arep guak dit. Nggih. Ya ngopeni awakmu barang kuwi to. Ngopeni seniman sedaya. Wong Lah, nyatanipun peletakan batu pertama niku mbiyen tanggal 2 Agustus tahun 2023 ndelalah nyarengi dinten wiyosanipun Nggih. Bapak Sukiman. Ngoten. Peresmianipun ugi wayangan sing ngasta Mas Medot Wayangan. nalika tanggal 6 September 2024 menika ngepasi kalian tanggal hari pernikahanipun Bapak Sukiman. Wah, Menika. elok. Berarti masjid disyukuri wayangan ping pindho Run. Wong ki nek gelem kelangan kuwi ora lokak ning malah kebak. Ya rong karuan kok. Bener karuan piye? Lah wong sunat kae kelong ya ora bali. Sik, kok iso wong sunat iki lho. Wong tetak kae dilongi ya ora bali. Ora bale wis diniati kok. Lho, wong tetak ki sing ditetak, sing dilongo iki bab sing najis. Supaya yen wis bar ditetak akhire anggere nindakake salat wajib, kuwi akhire iso sah 100% ngono. Gong. Aja ngrebuk tetak to. Ngopo? Aku bar kewirangan karo anak ya Lah perkara. ngopo kok kewirangan ki? Aku ki lak netakke anakku. Heeh. Wong jenenge ben hasile apik tak jak ning Bogem. Bogem. Lah Oh, Jogja. Teng Jogja, Pak. Nggih. Lah kira-kira sepasar wis mari wong bocah jek cilik dolan ning kali jeluk-jelukan karo kancane. Adus. Adus. Lah mesti lak yo diruhi kancane. Ha. Kancane nonton Terus? ditekoki, "Nji, leh mu tetak ki urung dadi." Lah iso titikane rong dadi piye? Yo kuwi kancane kan kandha. Ha. Mlayu mulih nangis, Mas. Terus? Teko ngomong, "Pak, iki piye laku tetak rong dadi tetak neh." Tak kandhani, "Le, bocah ki nek ditaki pancen dadine ya mentilis ngono kuwi." Oh. Meso Anak. ngeyel. Jek ngeyel meneh. Moh. Aku ora percaya yen padake wae bapak. Lah terus Piye nek anak ngono kuwi? lah ya piye wong Lah kok bapak edan bijaksana. aku. Lah Lah terus ning kok diduwi apa ora? Piye? bojoku. Pak, wong awake iki direwangi nobrah nakur ki goleki anak. Ha. Trima sak duduhi rekasane sepira. Tak cuandak-cuk tak go ning jeding. Terus Lho, padha to aku ngono. Meso ngeyel. ngeyel piye? Nggonku kencring ning gone bapak butek ngono. Mulai rasa ngrebuk Mula ya tetak isin. ora sah wong rene iki menghibur warga masyarakat Heeh. Mojokerto khususnya Nggih. karo ngenteni Durpres. Nggih. Ngono. Mangke season yang kedua wonten goro-goro. Nggih, pangapunten Pak Panitia berarti iki apa kuwi hadiah ki ngandang. Dek ngandang. Ya nek nganggo goro-goro. Lah nek ora. Oh, yo kuwi manut dalange. Lah iya. Ngene carane nganggo cara. Piye? Nganggo trik. Trik piye? Supaya hadiahku gak ngandang iso beredar. Heeh. Supaya dalange gelem gara-gara. Ha. Dalang sak gawane ya didumi kupon. Dadi ora sing mirsani tok iki ya melek kabeh.
Kowe iki kaya wong tipis saya golek kupon hadiah kaya ngono. Aku gak golek, aku. Kanca-kanca iki lho mikir kanca, aku ra entuk ra masalah. Lho, oh iki pengrawit iki lho, entuk kipas saya gur dikekke kok. Oh. Lho, aku ndek iki karo Pandu. Wah, iki pengrawit ndek sore kok ejek melu ning kene kowe iki. Kuwi lho, entuk kipas saya keke aku. Oh, kon bayar. Kuwi jenenge adol. Iya. Kowe iki enek ae. Kuwi butuh lek ngono kuwi jenenge. Iki ngene, Gong. Piye? Wong awake ya dicepaki Seniwati jangkep. Lah iki penabuh jangkep. iki Pak Haji Sukiman iki ngundang presiden sing kaya tumpeng barang. Kaya tumpeng piye? Lah kuwi apa wis genep bocah iki? Kaya mejijer. Heeh. Lho. Tur ini lain daripada yang lain. Lainnya pripun, Mak? Mergo mituhu dawuh pangendikanipun Pak Sukiman, Nggih. gandeng wonten halaman masjid, semua waranggono harus menggunakan kerudung. Nah, Nek ini sing rock banget iki. kerudung nek nggone Pak Cahyokun tadi lak demes-demes iki oblas ra nang demese kejilbaban. Malah kaya ada anu beras. jumeneng Dek Kadek ngadeg kok. Nggih, monggo ngancani mriki Mbak Eka, ayo. Malah kaya ada beras. Nggih. Duduk. Mbak Eka uget-uget ya. Wilujeng dalu piyong Mbak Yulimbo, Pak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu alhamdulillah. Nadyanten jenengan kalih sinten mau? Mas Kamirun dipaidu karo Mas Bagong dipaidu nggih kudung ra pantes intilak ngoten to. Nggih. Ning kanggene kula malah saya jos, saya mantap, saya cantik, saya ayu. Lho. Muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane tok nganti tekan atine ya dikudungi. Nah, Aja kaya bojone Bagong. lho rungokno kowe. Ketoke ngangge kudung ning ngisor bae warung. Lah enggak boleh seperti itu. Kowe ngerti ora kuwi sing dingendikake Pak Yoyo? Piye? Enek unen-unen yo Nan. Piye? Don't judge the book in the cover. Apa kuwi? Yo jangan menilai orang pada sampulnya wae. Kowe ngenyek karo wong wedok kok sajake kaya ada beras sing sajake kaya remason rumangsamu apa kowe iki? Saya Pak Yoyo iki lho ngarani bojoku. Kah. Piye? Kah. Kowe iki rekane nesu ngono. Lah Ora nesu. aku ning kene guyu ngakak-ngakak. Ora kowe- Dina rupaku ngene nesu lho. Nyengeni Bagong iki ceritane kowe nesu. Lah nek kok ra wangun blas. Nek nesu yo ngene iki apa kon kaya bojomu nek nesu cincing. Lho, Kok iso Kaya nesu Mas ki Caco yo ki. cukup nganggo ucapan wae ora usah nganggo Kak. cincing. ngarani bojoku lho. Piye? Dhuwur brukut ngisor kaya warung. Kleru sing ngarani. Tek Piye? kleru sing bener. Wong aku ra ndek bojo kok. Pak Yoyo, kula Lho kan luruskan. nembe ngerti masyaallah. Ah. Dadi bojone Lek Bagong menika sampun sawetawis dibetole sing. Ngawur ki. Piye Lek? Bojoku kuwi pancen dhuwur brukut ngisor ning ora warung. Piye? Pangan codot, Nduk. Malahan. Salahe Lek Ya wis sing rupane ora sabar, dibungkus. menawi dereng jodoh, Nggih. mangke kalian Gusti dipun ganti sing luwih apik ngoten niki. Alhamdulillah menawa sampun, Mak. Sampun. Pun oleh. Syukur. Ya wong Lek. Wong lambemu kok. Aku rabi gajah ngono kok. Ya maksudnya ya wong padha kancane. Ya wong padha kancane kok. Wong seniman. Ra. Piye? Wah, biasa wae wong senimanmu. Ku kaya sing dhisit neh. Kono kapok. Ngarani aku. Mau nek bojone sinden. Ya. Kapok wadul aku. Bojoku ki jarik njaluk larang, klambi njaluk larang, penganggo njaluk. Esuk dandan aku melu siapi jebul jiko uang. Lah ya. Lah diparani sing ngejob Oh sinden nak ya. sinden kok. Kowe iki sajake kaya awakmu api-api Lah ngelokne iki ngopo Bagong lak ya wis ngene sak pase. Oh, bentukmu kaya padasan masjid. Masa aku kaya padasan. Sik. Nah, wudu piye? Wah. Kudu Ngeten iki lho Pak Sukiman. Panjenengan ki duwe kaya ngene iki ora sopan. Selailah. Ora cepet engko saut kancane ndak. Ngene iki. Padasan. Delok to bentuke kaya ngene iki. Ora Kok iso kowe iki ora kah. Kowe ngarani padasan iki arep tak jlentrehke gen tekan kono disaut sik. Lah iya kok disaut sik Kuwi jenenge dagelan gak sopan iki. Ra sopan iki, mate ra sopan kok bentuke kaya bedhog masjid ngene iki ra sopan kok ya, Dek. Ngawur. Hah? Arep aku kaya bedhug masjid ning lak toko mliti. Tuk
kok kompliti piye? Lho, beduke. Heeh. Tabuhe. Ha iki. Wis lega banget ngono wisan. Lah ya mangkate bareng lho memang. Dongake Pak Haji Sukiman. Nggih. Dongake. Dongane pripun Mbak Eka? Dongake Haji sing Sukiman, apik, sing Mat. cetha, dongake sing apik, sing cetha. Bahasane sing lega cepet ning cetha. Nah, ngono ya Pak De. Lugas, Akikmu anyar to ki? Nemu. Nemu. Yo nang dongake. Pak Dr. Haji Sukiman matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Ugi panjenengan tansah pinaringan sehat sekalian Ibu. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Awet to momong putra wayah. Amin. Momong para seniman ya Le. Amin. Matur Amin. mbah nuwun. Pokoke sehat selalu kagem Pak Sukiman kalian Ibu. Matur mbah nuwun Pak E. Nika Pak Haji Sukiman punika ingkang jenengan pesen pesinden sing contoh beduk Mojokerto pun teka punika. Pak contoh beduk Mojokerto. Lah kowe digantung nek kono lak wis kaya beduk. Ora ngono iki migunani lho. Donga Jelasno. donga sak donga nek sing donga jek bocah. Kuwi akeh manduk jek polos cah Kok cilik. cek bocah. Bocah kok semene iki kempongane sepiro? Tegese bocah iki dadi delok saka bentuk kuwi little ngono lho, mini. Little body. Heeh. Cilite gatel klebon wedi. Saru to, mesti saru to kaya ngono. Ora wong ya kuwi gawat ngono kok. Lah, aku ki lho arep sowan rene iki wis matur karo bapak. Pripun? Pak, kula ki nek omongan iki rusuh lho, Pak. Ora apa-apa rusuh. Ya lak glandeng jenengan lak ditimbali kali Pak Sukiman, Mbak Eka. Inggih, Biyo. Kira-kira kelangenane Pak Sukiman niku napa jenengan mesti lak pirsa. Yen Nggih. tembang-tembang napa, yen bawa-bawa napa, monggo. Iki wau kula teng dalan oret-oret pangkur, Lek. Coba tak tembangke. Iya, Sareng, iya. Biong. Saged monggo Nggih, sae nggih. sanget nggih. Sekedap, Tuh, sekedap. nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngrenggo kalian napa Pak Sukiman ki ya? Inggih. Wah, nggih, cocok nang ngono kuwi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Pangestumu ya, Lek. Ya. Pangestumu ya, Kang. Iya. Kowe iki gur arep nembang kok njaluk pangestu kok Ya golek yo nek nomor. apik ki kok dentuk Iki pangestu. iki tegese Eka ki ngurmati kowe. Apa ngurmati aku gendera? Ayo. Tegese awakmu ki diregani lho, tak regani. Apa aku kirik kok wae regani iki? Tegese awakmu ki tak ajeni. Aku ngajeni karo panjenengan. Ngajeni arep mbok tuku. Angel. Aku tegese ki iso mikul dhuwur njunjung Apa panjenengan. dasi? Dasi tak tumpakne angkong, Kuwi jenenge ya ora mikul. tak Yo. junjung. Nek kene iki Monggo, Mbak Eka pangkuripun kaya Pangkur. apa? 6 po Nggih, 9. Cak Miyo meneng sik Cak Miyo, ayo. Kaya magetan ae. Kowe Pak Edward Pres mung kancamu mesti Lek. Ya Dang yo. Ya. Suka syukur mring pangeran. Suka syukur ing pangeran. Kinarya lampahan wong ngawure. Ki. Wo, sandi asmanipun Pak Sukiman. Nggih. Injis Suki. Nggih. Man, Man paman. mantep anggone tetulung. tak kok ceret ngene suarane apik ya. nggih. Hei, Doraemon, diam. Iya. Ngawur ngarani wong Doraemon. Lah betul. Aku togok kok. Tak kok kaya kecilikan kurang gede. Oh semene kok kurang gede. Mulane iki ben sehat ki mbok ya dadi wong ki diet langsing sithik Oh, ngono. lah cah iki kocluk iki. Ngapa? Wong Bagong kok diet dadi gareng ya kokean saingan. Garenge akeh kok. Ane Bagong kan arang-arang. Iya. Kok nek kurus darake Bagong asam urat kencing manis ya. Oke. Penting urip. Nggih. Terus Suka weweh kang ikhlas. Apa kok rapati cetok apa?
suka weweh kang ikhlas. Oh tak ya. Lomo. Dirmawan. Nggih. Marang padha padaning alam sadarum. Toh? Tan mikir pawewehing liyan antuk berkahing yuang widi. Lah ngono kuwi lho seniwati kreatif iki kaya ngono kuwi. Gandeng diopeni karo Pak Sukiman mula ya ngrenggo ngangge pangkur sandi asma donga kagem Pak Sukiman ngono. Namung saged derek dedonga biyo. Nggih, pripun? Nggih, mugi-mugi Pak Sukiman tansah pinayungan dening Gusti. Amin, amin. Regane wis ora kurang-kurang ya lek wayangan mendina sasate ora tau leren. Awake dhewe ya akeh katute. Nah, ya matur Mbah nuwun. Biasane dungane wong cendhek iki kabul amin. Kok iso dongane wong cendhek, ora dongane wong sing dhuwur ndang geduk karo Gusti ngono. Kedhuwuran kliwat no. Cendhek ki angel, nek dhuwur ki ndang tutuk karo cepet karo petuk karo Gustine. Ngawur aku ora kemrungsu kok petuk ana dhewe. Orene terus dibablaske langgam ora. Tidak apa no. Lajeng kok napa nggih? Nek ibu ki kremenane ki genah gur podang kuning karo prau layar. Oh iya lah nek iki pelok ya Ya pelok ditasi lagune apa? pelok nggih. Apa Ninggal katresnan nggih. Boleh, monggo. Boleh. apa lagune Mbah Mantep kae. Kuwi ya donga ninggal katresnan kuwi supaya Bapak Sukiman ora ninggal katresnane warga masyarakat ing Laladan Mojokerto kene. Khususe uga karo kanca-kanca seniman. Betul. Nah, ngono lho. Nggih, nggih. Monggo, yuk ninggal katresnan. Dados. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggon bali bisa kumpul kaya dueng muni. Pakunana windanana tak enteni ing pucuking tresna belong nang kebebasane mung katona kon sliramu wae ojo lali pawelingku muga moto kantos janji-janjimu aku kang setya satuku tak anteni nganti saelengmu. Hey!
tambah semangat ki kanca-kanca entuk kupon Pak dagelane 3 Pak. Wes pembagian nomor ya Le. Aku kok ora arep golek ban. Nggo apa? Nggo apa? Ya nggo roda. Ora kowe ra debit nek golek ban. Ya tuku nyicil bane sik to Ron. Oh iki mobil yang duwe Mas Glondor iki lho De rumah Mobil kesamu. duwe, nek sepeda malah ora. Lho, mosok malah ra duwe sepeda. Oh kono senenge numpak mobil kok. Aku nek nunut kene iki gemati karo aku. Desa. Arek mlebu mobil dibukake lawange. Arek metu saka mobil ya dibukake lawange. Aja gawe isin to. Terus dinepke gemati matur nuwun Romantis ya. banget ya. Romantis piye wong lawange semplok kok. Ora tak buka ya ora iso. Dagelan Oh, kon kondang. jero ra iso. Nggih. Nggih. Tawang pengrawit iki ya. Semangat Piye? najan iki ya bladekan semangat. Ya iya to. Kemerdekaane ya ditoke. Siji yoga sing ra semangat. Sing ndi? Masku kae lho. Sing di Mas Joko kaya bar kelangan iki ngopo to Mas? Kawit Santai Pak. lho. Aja muni sing ora-ora wong ya. Kawit mau sangga uang ae. Tur dalu menika upami tabuhane kanca-kancane gumyak regeng merga menika ngampil gamelan wayang pusaka kagunganipun Mas Medon Sudarsono. Oh. Ngampil lho nggih, mengke balekke. Oh balekke. Oh, engko digadekke. Ngawur ora nggih. Kowe iki Padake apa? pertolongan. Nek Niki enten dawuh saking anu, Nggih. saking Bapak Sukiman Nggih. bilih Bapak Triyono supados atur pisumbang lagu ngoten nggih. Pak Triyono. Nggih, Pak Mriki Triyono. niku komplit makcange. Nggih. Pak Lurahe men ahli menyanyi lho. Wah nggih to. Nggih. Monggo Pak Triyono. Monggo Pak Triyono, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki. Oh, biasa iki. Monggo Pak Tri. Monggo dipleroki yo raketang saramban. Oh. Yuk, Cok, dados.
Pangapunten Pak Tri radi ngetan riki Pak Tri. Kajenge Matur. gampil anggene mendhet gambar. Nggih, Pak. Nggih, wah jejer karo Eka. Nembe Apa, watuk Lek? niki. Kaya gawang karo bale. Pripun? Jejer kali Deka kaya gawang karo bale. Niki wonten niki lho, akeh sing ngangeni. Napa inggih, Pak? Nggih, ndek wau niku sanjang. Sing jenenge kae kutuk ketindi. Iki lho kabeh iki dudu kabeh ngono. Dudu kabeh yang bareng kula teko kene dhewe. Ala penyakit. Nggih. Tibake kae. Terus Ayo tenan. Nggih, kula sareng Bu Medot. Terus enten sing nangkleti Bu Medot. Bu Medot menika nyangking tremos. Astagfirullahaladzim boten niku. Mung bercanda niku jenenge. Bercanda. Niku senengane merendah niku Pak Triyono, Pak. Ora, Pancen yo cendet. sing ngendika mau gak ngarani kowe. Iya. Enek sing tengok niki mendete wedang putih, kae jibukan nggon tremos. Oh, Kowe iki ngono. sing salah tampa. Lah nyapa dadak njukun kertu tremos. Lah wedang manggone ning Wong aku tremos. wis nggawa dispenser. Tertinggal. Iki Pak Tri arep nembang malah do udur dhewe. Iya. Mboten Bagongnya dados tegas nopo. iki malah. Iya, iya. Sabar. Pak, tiketnya Pak, kula dereng Pak. Nun sewu Bapak Sukiman ngersakaken. Loro karo Eka uget-uget Pak. Lagon menapa? Ah. Mboten jenengan karo Pak Sukimani sepuh pundi to, Pak? Anu, kacek petang sasi. Sepuh Bapak Sukiman. Oh. Kersanipun ajeng tangkat kula. Mboten. Kula niku nggih jane pegawai sakniki pengangguran pun pensiun. Penganggurane kok pamer Pak. Ora pamer iki ngendikake lho. Saya wis pensiun ngono lho, Le. Blas nganggur kadek ben. Oh iya. Nembang napa Pak? Napa Bapak ngersakaken menapa? Monggo kersa. Menawi Ibu pangenanipun lak podang kuning. Podang Monggo kuning. nderek Pak Triyono. Nggih, podang kuning nggih saged. Nggih. Slindro songo. Nggih. Mawi bawa Pak Tri. Oh mboten Mboten sah, langsung lagu. Pak Bowo tindak Jakarta. Oh nggih, Pak Bowo. Mulane bengi ki ora mangkat. Sakmenika mboten. Bawa mboten enten sing enten sedulure Pak Medot. Oh, nggih. Nggih. Monggo dipun aturaken podang kuning monggo dening Pak Triyono. Yuk, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Manjen nganti yo kang nyawang. Yen si podang andutut ati kebranan. Tak rindek saka katongan. Sarapi ngoceh dheweke Kela kae tak jaluk ojo ngecek. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret tireng tak sawang katon manise. Epo bunga yen aku dadi ora bakal ati kakulang. Uga sisi Kadang andutut ati kebranan. Ora mendung atiku sang saya dadra.
rasa Suran anggoleki sing tak sayang Mubeng mider anggonku goleki ora krasa iso awan Mbok aja modang sing agawe pikirku kumis niku lak rodok piye ya? Sing jenenge uget-uget tibake sing uget-uget mriki niki, Bu. Sing pundi? Ini. Oh, jogetane uget-uget ngaten nggih, Pak. Iya, tur yo siji meneh mau jare lek kuwi Bagong Blobor ki mau. Glondor kok blobor. Nek sumuken blobor. Rotoke rada cilik, Pak. Ngono. Nek ngene kok patus timen ngono lho. Patut to, Pak? Apik nggih, Pak. Lah pripun? Mas tumbas pinten go mulih. Lho, mbukanku ning kono. Kok iso ditumbas kaya souvenir Matur ae. sembah suwun, Pak. Loro 50 kula culke Pak Tri, pun monggo. Dagangan kok. Pak iki gratis ae gawonen mulih. Dicor kok ning prapatan kono. Dikene dikenang keluarga kene. Lambimu ngono. Apa to kok. Nek disenengi wong kene kok ora gelem ngopo. Ora. Dadi monumen Bagong. Oh ya Pak ya, lho dadi patung Gah, Bagong. aku dadi patung Bagong ora diklambeni kok. Ya nganggo kostum Bagong kok. Ora. Kowe engko diklambeni nggo kresek. Lah terus Soale nggo klambi kene iki teteli wong nek kresek kan gak enek wong jupuk. ngawur apa nek Bagong kresekan kaya. Ugi menika dipun rawuhi kalian Bapak Lurah Mulyadi. Ugi Pak Carik Haji Surono nggih ingkang kepareng paring panjurung pangestu ngoten niku nggih.